nindakake pangorbanan prajurit saka ing Demak. Bali, aku bakal bali ana ing Demak yen bebarengan karo Ki Ageng Sela. kowe becak aku mati. Kenapa? Dah. Tekan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Syukur alhamdulillah. Puji ngersane Gusti Allah ingkang lenggan menika kita sami saged pinanggihan wonten ing Kasultanan Demak. Kakang Wono salam Dawuh dalem sami kanthi winantura harja sowanipun wonten ing Kasultanan. pikantuk berkah saha pangestunipun Kanjeng Sunan sowan kula kalis ing sambikala. Boten kata lumpen sungkem kula mudipun katur. Sampun kula tampi dadosaken jamat sawetawis kula aturi lenggah teng prasaja. Wis akan jalu. Langsung dikara Sunan. Kene balan dalem Sunan. Sasuwanipun kula ngaturaken pambagyo para pramu katur kesanipun Rama Sunan. Alhamdulillah. Kula tampi dawao sesami-sami. Namun kemawon ngaturaken bekti pinangka kawula wonten ing Kasultanan Demak Bintoro katur wonten ngarsa dalem Kanjeng. Syukur kula tampi damelaken bingah. Sawetawis kula aturi lenggah kang prasaja. Ngestokaken dawuh Diajeng Prameswari. Paring jauh Kanjeng. Padha becik swanira ana ngersaning Sun Prameswari. Pikantuk berkat panjenengan jenengan dalem anggeneraken kesuwanan kalis ing sambikala boten kathah pancasuh katur panjenengan dalem. Tak tampa mula tujuh pangestuku tampanana sawetara sira lenggah kang prasaja. Mangestakaken dawuh. Langsung dika Kakang Patih Wonosalam. Ing kalungguhan ngajeng kula sampun paring dawuh kalih menika. Kang supados nanjaken wonten ing desa Sela. Jalaran menapa? Napa kekajenganipun? Ki Ageng Sela wonten Tritiswaran Agung piyambakipun nggotangaken palungguhan saben-saben ing Demak wonten Tiswaran Agung Kakang. Kepareng matur Sunan. Sedaya dawuh panjenengan sampun kula istokaken. Sampun kelampahan kula. Dumugi wonten ing desa Sela kepanggih kalian Ki Ageng Sela. Piyambakipun boten kersa sowan ing Demak Bintoro dalaran. Piyambakipun boten kersa sowan amargi bumi mutian menika dipun panjenengan jabel. Malah kepara Ki Ageng Sela mbalela. Ki Ageng Sela mbalela wonten ing Demak. Kakang Wonosalam. Yen to pawatane kepara bumi mutian iki tetep ngupui. Yen to panjenenganipun jagel dadi murina ing bagen utawa nesu. Yen to kaya ngaten boten dika ruda paripeksa ing parikedah marak wonten ing Demak, mangke kesanipun kados pundi saged sambil rembakan kalih kula Kakang. Sampun. Boten langkung-langkung kula ngemutaken. Kageng piyambakipun boten purun sowan, malah kapara ndadosaken perang ingkang ageng. Nanging pangapuntenipun prajurit ing Demak sami kasuran ing Ludha.
Demak kalah musuh kewongso kecil. Nggih. Romo Sunan. Ini balan Menawi ngaten cetha lan genah kenging kawastanan kriwikan dadi grujukan. Perkara cilik dadi gedhe. Yen to Ki Gisela piyambakipun sampun wani merangi kalih tiyang saking Demak. Wedene Kakang Wonosalam boten saged ngentasi damel. Sawetawis kula pasrah ing Kasultanan Demak. Kula piyambak badhe berjuang ing desa Selo. Romo Sunan. Dika nyandhek lampah kula napa dika nias dhateng pun Trenggono. boten Sultan. Kula boten nias kalian satunggaling pangayoman wonten ing Kasultanan Demak Utara. Namung kemawon kula badhe ngemutaken kalian Nandalem Sultan. Sambung dhateng perkara Ki Ageng Sela. Sangka ature Ki Lurah Patih Ki Ageng Sela balela papadane ing Ki Ageng Sela kuwi mau jarene kok jabel meneh bumi mutian sing wis kok paringake. Nah, kuwi kanggo pawadan. Ewo semanten Kanjeng Sultan. Nandalem ora kepareng tindak nyarinani pribadi ninggalake marang kursi palungguhan. Upama to kelakon jeblokan kelawan Ki Ageng Sela menang ya ora kondang. Ning yen kalah panjenengan badhe anjeneng ingkang emut Sultan. Panjenengan menika satunggaling Amirul Mukminin, pengarepe wong Islam. Upama katulis kanthi huruf hijaiyah panjenengan menika alit panggone ning ngarep tulisane jejeg ora ndoyong iwolan. Kudune duweni watak gulu bengawan peteng segara. Sultan, monggo kula aturi buka lembaraning sejarah dhateng pundi kemawon negari sanes menika inggih kathah. Nek ana negara gedhe anggone nglakokke marang rodaning pemerintahan mesti ana watu sandungane. Sampun melih kok panjenengan satunggaling titah sawantah. Nalika panjenengane Kanjeng Nabi Muhammad akhirul zaman jihad fi sabilillah berjuang ing dalem agamaning Allah niku kemawon nggih kebak watu sandungan. Para dening pacoban lan pacoban kala wau menawi dipun adepi kanthi sabar lan tawakal, fa insyaallah badhe rampung perkawisipun. Ngaten Saudara. Emenging penggalih panjenengan dalem piye carane ben Demak tentrem. Mergo Ki Ageng Sela kae ora ketang mung sak Ki Ageng duwe kaluwihan mungsuh prajurit wong sak negara saya-saya ngadepi karo Ki Lurah Patih Wonosalam. Niki dongkolan jeger biyen. Niki dongkolane bajingan. Kulino ngadepi wong kasar ewa semono kalah musuh Ki Ageng Sela. Tegesipun Ki Ageng Sela niku cara wong mlaku wis nganggo pun. Duwe kapitayan, duwe kaprigelan sing luwi marang kadegdayane salumrahe menungso. Nanging Sultan panjenengan kula aturi mun kegiatan ingkang hakiki, kegiatan ingkang sejati menika mboten dumunung dhateng menungso, nanging dumunung wonten ngarsanipun Allah Azza wa Jalla. Nggih. Menungso ora iso apa-apa. Menungso ya ora duwe sapa-sapa. Namung menungso menika sithik kagungan kaluwihan
awet piyambakipun menika anggadhahi kapitayan ingkang sejati menika anjalari dhateng kapitayan kala wau sok kala mangsane kangge solah lan sesongaran. Ladane kaya Ki Ageng Sela tumeh kuwi kaliyan wani mengkang keramatan ana ing Demak. Mongko nek diukur kekuatane Ki Ageng Sela sawadya bala menika menawi kabanding kalian kegiatane wonten ing Kasultanan Demak Bintoro menika kaya dene timun mungsuh duren iki parandene iso kuwalik ngaten mila menungso menika dipun menangaken budidaya menungso dipun menangaken padostara balelane Ki Ageng Sela ki kaya dening klilit kaya dening caplak andeng-andeng nek ora pak manggune iso dicuplak iso disingkirake nek ora Ki Ageng Sela suwene suwe bisa takabur. Ki Ageng Sela iso gegeden rumangsa yang saiki mung balelo umpama Demak ora bisa ngrampungi besok Ki Ageng Sela duweni kekarepan kepengin ngejeki ana ing Kasultanan Demak Bintoro. Lha nek sampeyan kersa bego dhateng atur kula badhe matur wonten ngarsa dhateng Romo nggih menawi sekintenipun saged nentremaken swasana wonten ing Kasultanan Demak nggih monggo kula aturi blokoan prasaja kewala mangki kula sagah nampi ya biasane pengapesane wong duwe kruwian iku wong wedok Kanjeng Sultan nggih wong lanang ki lho kereng kaya apa diadu kok kaya apa anggere dituki wedokan mesti lemes Kanjeng Sultan ngaten lho nggih menawi apesipun kalih bocah wadon njur sinten ing saged ngelukaken dhateng manahipun Ki Ageng Sela golek wong ayu sing super Demak menika golek wong ayu sing ayu-ayu ning ayu upama prameswari tak aturake ya wis ora kanggo mergo wis tuwa dasar niku sampun gak tesih kanggo nek nemane ayu mergo wis tuwa engko Ki Ageng Sela ya ora bakal tuwa klirik mawon boten lan iki nek kula dengan ora kagungan putra putri sing ayu rupane putri kula niku kalih nggih Sekar Kedaton kalian napa nggih ingkang Sekar Kedaton kemawon putri kula Sekar Kedaton nggih Kanjeng putri kula ingkang kula donga-dongaken kekalipun Sekar Kedaton kalih menika ingkang kula tresnani nggih kalih Ratu Kamta nggih napa saged kelampah menawi to putri kula menika saged ngelukaken manahipun kalih Ki Ageng Sela minangka dadi putri penteriman supados nyapih peperangan menika Kanjeng pitados kemawon kalian kula unta arepa galak dikaya ngapa arepa jadu kok dikaya ngapa anak wanita mau gelem mesem guyune ngarepe bakal luluh atine saya-saya Sekar Kedaton menika ayu-ayune ayu parandene panjenengan menika sok sumelang mergo anak sing ditresnani kok dijokke ana ing palagan basane ngadepi wong sing duwe kaletian lan iku lak kanggo carane bocah niku ngerti kandhane sing apik dituduhke dalane cara ngene nek dienggo engko mboten bebayani Kanjeng Sultan. Oh ngaten. Nggih. Nderak-nderak. Oh ngaten nggih. Kakang Wonosalam. Dawuh. Dika ampun ajih kanggan monggo platen nimbali dhateng putri kula Sekar Kedaton marak Iswa. Sekar Kedaton. Jawab hati dalang Kanjeng. Mestine nuwake tandha pitakon sajroning batin. Wedine kira-kira ndak kersake suwan ning pendopo Kasultanan Sekar Kedaton. Saderengipun ingkang putra. Sembah pangapeti kuwatur.
Tunjuk Rama dalah iki. Iya tak tampa gawe senenge ngatine wong tuwa. Rak kaya ngono to. Uji menika leres pangandika panjenengan. Kanjeng Rama. Yer, Rumaos kaget sanget ing saklebeting manah. Dene panjenengan menika nimbali dunya. Napa ingkang putra gadhahi kalapati? Menawi ingkang putra gadhahi kalapati, tartampa ingkang putra saged nampi pidana wonten ing dalem. Nini Sekar Kedaton, kang sira aja kladuk ing bela panampa. Aja duweni cubriya kalamun kang sira ndak timbali duwe kaluputan. Babar pisan ora. Malah pun Rama iki nelakke guming panggon, wadine kowe gelem tak timbal. Ngene ya, Guys. Iji Rama, Rama arep paloka antasaja wae ning pangarepanmu. Demak Bintara Kalungguhan iki lagi wae nganake ayun-ayunan perang kang gedhe kang durung ana kerambungane krana saka tumindak pakertine Ki Ageng Sela. Malah kepara wani merangi wong Demak. Prajurit mangewu-ewu kita majuta-yuta perangane ora ana sing bisa menang karo wong sak desa Sela. kersa panjenengan Kanjeng Rama. Kanggo nyapih perang supaya enggal ana kerampungan. Bebasan perang iki aja nganti nggawa pangorbanan kang akeh. Pun Rama paring dawuh marang sira. Wiwit kalungguhan iki kang sira bakal tak dadekke putri Triman kang supaya nyapih jroning peperangan iki Sekar Kedaton. Kula menika dados putri Kanjeng Rama. Nyuwun sewu nggih. Menawi to Kanjeng Rama ngersake kula dados putri Triman. Kanthi sarana kula dados putri Triman ing Demak Bintara menika Bakal pundi katentreman. Tartamtu ingkang saged anglampahi. Wis saged. Syukur alhamdulillah Rama melu berkah. Jalaran apa, Nger? Suwarganing wong tuwa karo anak ora perlu mung dikirim marang bothok lan sego beras putih kang akeh. Senenge ati lan suwargane wong tuwa karo anak iki yen to anak mbangun miturut reh dawuhe wong tuwa. Ora gelem teka gawe seneng, ing kono rumangsa seneng ta suwargane wong tuwa. Kanjeng Rama. Kula menika pitados ngenten jenengan. Ya. Mboten wonten tinanipun tiyang sepuh menika njlomprongake kalian ingkang putra. Nuwun sewu nggih, Ger. Menika Kanjeng Rama Sinan. Daton, wong tuwa tak melu rembug, aja kleru tampa. Injih Tegese kok ora putri Triman. Putri Triman pira putra kang diganjarake nek wong duwe lelabuhan, nanging kowe dadi ranté emas. Kang kekarepane kanggo mami luto. Upama ditulis perang ning perang cara alus. Aja diadepi nganggo cara kasar, kabeh kawula padha kalah. Nek panjenengan sing didhawuhi karo Kang Rama, ngripih piye carane Ki Ageng Sela muga bisa luluh atine lan gelem sowan meneh ana ing Kasultanan Demak Bintara tanpa nggawa pangorbanan ngono lho. Iya. menawi to kula dados ranting ngadepi musuh kanthi dibalang lirikan mutra esemane lambe ngoten supados kula manahipun ngaten. Ngono nggih sing dikarepake. Dadi ke saged Injih Rama kula saged anglampahi. yen to kaya ngono tiwas keberanake sira tumapak tumuju ana desa Sela supaya age ana kerampungan, Nger. Nek ngaten nuwun ageng pangestu Kanjeng Sekar Kedaton ingkang kula nuwunaken sinambi yen tujuan desa Sela menika watake kaya ngono lho nggih ya ingkang kula nyuwun pamit ndak pangestu dening sini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kakang ngono salam. Niku apunten sing kakang monggo kangge lapan. Rama Sunan Wiswana monggo sarungipun. Saudara Monggo nderekaken. Ayo. Cetha wong Demak wis padha tintrep.
Wis ora ana perangane Senopati. Sing luluh perang ana ing desa sing. Umpama diterus-terusake perkara iki. Aku nemtokake. Sang saya akeh pangorbanan prajurit saka ing Sekar Kedaton! Sekar Kedaton! Kula aturi ingkang yakin sih. Karaya-raya kula saking Demak Bintang tumuju wonten ing desa Sira. Dalan kula kepengin kepanggih kalian Wis Senopati, Titi. mari sawiran Demak, saka ing Demak. Yakin sih. Ingkang sabar sih. Ing mriki kula mung dapur ngenutake dumateng Gusti. Yakin sih. Perang ditulis nganggo aksara kuwe iki kejem. Wengis sing menang ra bakalan kondang apa maneh sing kalah. Bakal tumpes tapus tanpa tilas. Cobi to panjenengan pirsani. Akeh bocah cilik sing dadi yatim piatu. Ditinggal wong tuane mati ki amarga kekejeme perang. Akeh wong wadon sing dadi rondo. Ditinggal mati kelawan bojone. Ki amarga peperang. Yakin sih. Kula kinten panjenengan sing gadahi raos pamanusan kelas asih marang sesama. Menawi to perang menika dipun bacokake mesake para kawula ingkang boten mangertosi bangka pucuke perkara dados pangurban. Sekar Kedaton. Nganti ana kedadian sing kaya ngene kuwi. Sing jalari wong atuamu dhewe. Umpama Sudarmamu Kanjeng Sultan Trenggono orang Jabal Bumi Putihan ana ing desa Sira. Tak kira ora ana ora ana perang antarane Sira lan uga ana ing Kasultanan Demak. Yakin sih. Dipun ampun hawa nafsu. Yakin sih. Langkung prayogi perang menika dipun kabeh. Antawis Demak Bintara. Ugi Dusun Sela menika bedamen kemawon. Yen to Sekar Kedaton ngandhakake peperangan disapeh kanthi sapedhamen. Menika Terus kanthi cara sing kepiye Sekar Kedaton? saranipun kula saged dados garwanipun panjenengan. Kowe saged dadi bojoku. Kados Apa ya pantes? Atas iki Ageng Sela ki wong desa. Aduh, ratu cedhak watu papan panggonanku. Nek yo kene. Sekar Kedaton kawit cobloko lawan aku. Yen to kowe saged dadi garwaku utawa sisiah. yakin wonten unen-unen tresno menika wuta. Tresno mboten mawas bondo donya derajat langit. Wong ati pawitan. Iki ditampa apa ora? Mboten usah kuwatir. Tiang wadon wis tawa-tawa. Kok ora ditampa ya ing maneman to. Upama ora tak tampa ki rejeki. Nek tak tampa kuwagang apa ora? Sedaya menika sampun kula petangkan tijal.
Nyat menawi to gadahi garwa kang sepuh menika. Tiyang sepuh menika satenane gampil lah nggih to. Manut kemawon nggih. Dadi aku kudune manut. Nggih. Nek kaya ngono, aku saguh dadi bojomu. Nek bilos tegese kepiye? Pipi sing alus. Nek piring, Pipi saireng. aku njaluk komplit. Yo piring yo bilos. Iya, jenengan niku lho. Sekar kejaton. Anjing kula yakin sira. Kena tak ibaratake aku ki ngipi ana sakjroning welas. Kok bisa-bisane Sekar kejaton tresnani lawan Ki Ageng Sira. Upama dibandingake wujud aku sepisan wis tuwa. Ya ora pancen bagus. Lah kok Sekar kedaton tresnani lawan aku sing kok pilih Ki apa? Ampun ngendika kados. Kula ibarate kelompok kaya bos kaya akeh saged ngaten. Bojo bejane menungso duweni calon bojo ayu kuwi. Gede dhuwur denyap. Pindane widodari kang mange juwanten ana ing lataran memanismu. Pirang-pirang dina hangu jiwa Jakarta nono lara apa gangsi Sekar kedaton ning suaraku serak saiki diterusake wis ora ono diajari to.
ora ana kurange babar pisan. Sapa wong lanang cedak lawan wong ayu ya tetep ana rasa to. Sakniki kek sapa besok kek sapa gak ngaten iki. Ora iso turu aku sesuk. Ora trimo 2 tahun tambah 10 tahun. Ayo diterusin. Jane aku isin. Isin bab menapa? Ya perkara awakku gegeden. Upama aku ora gegeden ngono rada pantes. Tak kandhani nggih. Sing gedhe kuwi sing empuk. Apa ya kaya ngono? Lah nggih to, Bu. Sing gedhe sing empuk. Aku ora jalur kaul. Sawise dibujuk lawan Sekar Kedaton, wiwit dina iki aku ameh diet. Saestu. Niku laras napa, Bu? Ya saking bungae atiku, atase Sekar Kedaton kok gelem tersenani kelawan Ki Ageng Sih. Mboten usah dadak diet. Wong lemu yo bagus kok. Kula saged nampi. Jane ora bagus. Upama dijak buah ya pantes lho. Sekar Kedaton, Kados pundi? yen to tak deleng saka kedhep lan lirik netramu. Sajak ana rasa. Kang durung kok pedharake kelawan aku. Sejatine duweni penggalian apa sih? Ki Ageng. Dene panjenengan menika sampun nampi katresnan. Sesarengan sowan wonten kersanipun Kanjeng Rama Sultan Umur. Aku kudu sowan ana ngersane Kanjeng Sultan. Ya. Nek pancen mung kuwi penjalukmu Sekar Kedaton, bakal tak turuti, bakal tak udane. Kados. Nanging Tok. durung titi wancine Ki Ageng Sila ngadhep ana ngersane Kanjeng Sultan Umur. Lajeng kersa panjenengan Ki Ageng Sila. Ora, ning isih akeh kewajiban kang kudu tak rampungake. Sawentara aku tak netepi kewajiban. Ngaten. Pangestumu. Di bojo kaya ngene iki abot nggonku arep ninggal pawon kowe. Menawi to boten tegel ninggal nggih. Mriki kemawon kula lados niki. Ambung terus tecan. Kanjeng Rama. Sedaya pangandika panjenengan sampun kula tindakaken. Dusun Selo, Demak Bintoro sampun bedhah. Kene aku bakal munggah ana ing sanggaring pamuji. Mugi Demak Bintoro
sampe nganti sak lawas. Adat saben yen to orang masa kaya ngene kuwi tetep kudune aku gawe tanduran kang supaya kanggo murakabi kabeh keluargaku ya kanca ruangku ana ing desa Solo. Kaya ono pawongan, kaya kalau mangsa aku. Iya. Kaya pawongan, kaya kututan. Waduh. Upama aku tegolan mentolo karo kowe. Kowe wis mati saka tanganku. Ya mung tegawa saka kumrek batik pacul. Kowe tetep mati saka tanganku. Siko karepake kepiye? Apa dosa lan kaluputanku? Kok njur kowe wani ganggu gawe kelawan? Yen ana pawongan ing tengahe mendung udan metu yo kuwi kala mangsaku. Dadi kanggo pangeling-eling kabeh para warga lan namung tani. Aja nganti metu ing wancine mendung peteng utawa udan. Ngono. Iya. Yen to nganti ana omong tani sing wani ana ing sawah utawa tetegalan. Ing wancine mendung peteng utawa udan. Ki minangka dadi tadah para mangsamu. Nggih. Lah, saiki ngene. Ning kowe wis tak cekel. Aja nganti kowe ganggu gawe lawan among tani. Ana desa Selo. Nggih. Jenengan namine sinten? Aku Ki Ageng Selo. Ki Ageng Selo. Inggih. Yen ana pawongan metu sakjane mendung udan bisa slamet. Iso slamet. Nanging kepiye? Nah, Pawongan kuwi kudu tetembung. Gandri, aku anak putune Ki Ageng Selo. dadi kudu ngucap gantri, aku anake Ki Ageng Selo. Utawa anak putune Ki Ageng Selo kaya ngono. Nggih. Senajan to mendung peteng lelimengan, kowe ora bakal nadah kala mungsa kaya ngono. Ora bakal. Kowe tak uripi sawentara kowe tak drengke. Ayo. Podo becik pegamu ana iki. Ya kuwi petaban Banyu Biru. Pangesunipun panjenengan yaine anggen kula dumugi wonten ing Banyu Biru
Boten wonten halangan sakara-kara. Kaya ngono. Nggih. Gawe senenge wong tuwa dikepenakno ya. Mangestaken nggih. Penjawi Inggih kula Yai. apa ya winantu karajan to? Alhamdulillah semanten ugi nggih kula Yai. Boten wonten alangan setunggal napa-napa. Kaya ngono. Becik sowan kula. Dikepenakno ya penjawi. Nggih. Karepet. Kula wonten jauh ya ini. Uga padha becik to, Lek. Pikantuk berkah saha pangestunipun Ki Majasta sowan kula kalih ing sambikala. Boten katalungkan sungkem mugi konjuk gaene. Ndak tampa pangestune wong tuwa ditampani ya. Kapundi minangka jejimat. Dikepenakno karepet. Nggih. Nah ini Nggih enten apa to Kiyaine? kewajibanmu piye wis rampung apa durung? Saderengipun kula matur kula ngaturaken sembah pangabekti langkung rumiti. tak tampa. Dikepenakno unjuk. Oh, ngestakaken dawuh. Kemanan Nggih kula. penjawi lan karepet. Nggih kula ya. Jroning kowe urip ngasu kawruh ana ing pertabakan desa Bayu Biru. Nggih. Kaya-kaya iki wis meh wae ngrampungi sesrepan ajaran sarta piwulang sing tak wenehke kowe kanggo sangune uripmu besok. Mbok menawa kowe kena kanggo tepa tulodo ana ing karang pradesanmu kono kemana. Nggih. Panjenenganipun nggih leres. Lah ilmu sing tak wejangke kelawan kowe piye? Apa wis kok tularke marang tangga parso? Sampun. Sabediten kula sampun getok tular. Kalian tangga teparo. Kalian rencang-rencang kula. Sabediten kula tansah ngestakaken dawuh panjenengan menapa kemawon nani pagesangan wonten ing alam donya. Kaya ngono. Nggih. Matur nuwun. Nggih. Penjadi Inggih kula Yai. ora beda karo pemanan. Apa ya kaya ngono? Inggih semanten ugi kula nggih ngoten niku. Saben dina kula nggih ketok tular kalih bolo-bolo. Kok menehi sesrepan Inggih. kaweruh ajaran sing tak wulangke marang kowe. Inggih Ya. semono pun. Kepenakno ya penjadi. Inggih. Karepet. Nggih kula Yai. Kowe kuwi kalebu noman sing tak goto-goto ana ing desa Banyu Biru mbok menawa kanggo. Ya kuwi mibawani sarta gawe rembakaning pertabakan Banyu Biru. Kowe kudu bisa paring tulodo marang Kanoman. Kang tindak lakune sing ora bener kowe wajib kang benerake. Karepet. Lanjut. Ki Majasta sedaya piwulang reh panjenengan tansah kula tularaken kaliyan sedaya para cantrik ing Banyu Biru. Sumrambahipun wonten ing desa Tingkir. Ya, kabeh iki mau wis padha manunggal nyawiji nyecep kaweruh ajaran sarta piwulang tinggalaning ya kuwi Guru Agung Syekh Siti Jenar Alam Semono. Nggih. Najan to panjenengane Guru Agung Syekh Siti Jenar iki wis kapundhut ana pengayunaning Gusti kowe padha nguri-uri ngelmu sarta seserpan ajaran piwulang marang ngersane Guru Agung Syekh Siti Jenar padha kok ugemi aja padha kok lirwake. Nggih. Ya. Iki nyaine Enten apa to Yaine? ora ketang ki wae mau bocah-bocah ra wis kok godhog-godhoke kopi utawa teh. Sampun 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 jagep Lah, ya kopi iki telo pepak. Padukan telo nggih pun nonton. Lah ya jagung ana mburi kae digodhog. Oh, nggih nggih pun kula godhog sedanten. Lah ya mengko yen nyambut gawe ana ing sawah kae. Wong padha ngurusi tetandurane dhewe-dhewe. Lah nggih. Kanggo nyukupi uripe wong ing Banyu Biru aja nganti kekurangan sandang sarta pangan. Nggih to. Nuwun sewu Kyai. Karepet. Menapa kula sakatrinipun menika cekap nyambut damel wonten ing karang pradesan kemawon. Menapa ing benjangipun boten wonten undak-undakanipun pagesangan kula. Meh wae aku bloko. Mergo
kowe kuwi ndisi kepengin apa ya cukup semene wong katrine iki cemondhok ana ing banyu iki ora. Tenane aku duwe panjangka. Kowe wong sak katrine sing mesti kuwi sedulurmu Pramanca uga melu teka. Nembe sakit ya ini. Lah iya mestine menungso urip ora luput saka peparinganing Gusti kaya ngono. Kuwi pacoban ya karebet. Nggih. Ya. Kowe tak jaluk. Kowe luwih gangok ana Kesultanan Demak Bintara, mbok menawa kowe deku-deku ngadep ana ngersaning Sultan Demak. Gek mengko didaku utawa kowe ditampa pasuwitanmu. Lah yen wis ditampa pasuwitanmu, kowe kudu ngembangake ajaraning Guru Agung Syekh Siti Jenar yen. Ya. Aja nganti kepedotan. Diuri-uri najan to ya kuwi Guru Agung Syekh Siti Jenar wis kapundhut. Ngelmu sing diwecake sing tok gegliti ayo bebarengan diuri. Besok yen kowe wis mulya Demak Bintara kabeh kawula ben bisa ngrasakake. Lajeng benjang menapa kula janggal-enggal tujuan ten ing Demak Bintara, Kyai. Aja nganti kesuwen karebet penjawilan pemanah. Kula Kyai Enggal lumakwa ana ing Demak Bintara. Sira padha suwita ya. ngaten. Aja nglarekake besok yen ditampa karo desa Banyu. Menawi kados ngaten nggih sawetawis kula tak bidhal kaliyan sedulur kula nyuwun pangestunipun panjenengan dados sedaya para Kaya ngono. Dolanipun Kyai tansah suwun rinten dalu, Kyai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bareng kula nyuwun pamit nggih ya ini. Ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya ini. Aku kuwi janji wis menep ing penggalih. Rikala semono aku dadi adipati ana ing saengga uripku ana ing Pradesan Banyu Biru Katelah Ki Jaspra. Kuwi mung saka perintahe Kakang Kebo Kena. Terus Kyai ini. Mula sing wiganti dongake pemanah penjawilan karebet supaya tinampa pasuwitane. Nggih, monggo-monggo.